almarhum wal maghfurlah Romo Kiai Abdul Wahab Hasbullah. Pak sampun kenal nggih Bu nggih? Nggih sing mboten nate Sumerep nggih pirsa gambari nggih niku pendiri Nahdlatul Ulama. Nggih. Ramane Ibu Munjidah. Ibune Gus Hasib, Gus Rokib lan sak piturute. Niku Mbah Ye Wahab niku siyen nalika kula tasih nggih remaja wonten pondok Tambak Beras. Setiap kagungan ide nggih. Kagungan ide, kagungan nggih ide pendapat pendapat niki disampaikan dateng NU nggih. Kalian NU digodok sak badane sampun mateng ide niki disampaikan dateng Presiden Soekarno. Semut badan Presiden Soekarno. Tasik jadi presiden mulai 45 sampai 65. Nah, gitu nggih. Niku Presiden Soekarno. Disampaikan kangge nopo kangge peraturane negara Indonesia. Lembah Yai niku nggih setiap badhe berangkat teng Jakarta menyampaikan ide niku ngempalaken santri. Santri dikempalaken. Santri aku duwe ide. Arep tak sampeno nggone Presiden Soekarno. Ya, aku meni berangkat santri-santri tak jaluk setiap bar maghrib maca huwal habib nggih maca huwal habib carane ngene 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 ya aja leren-leren nek aku durung teko saka Jakarta nek aku wis teko saka Jakarta leren nggih. Ten bu, pajeng santri setiap habis maghrib niku santri pondok maca huwal habib nurut aturan nggih ingkang dipun ijazahaken Mbah Ye Wahab terus setiap bar maghrib nggih. Nawi bawab sampun rawuh saking Jakarta terus murid nggih santri dikempalaken malih santri-santri alhamdulillah usulanku ning Presiden Soekarno ditompo. Ditompo. Wonten setiap gadah ide ngoten. Setiap enten kepentingan santri dikumpulaken dikon maca huwal wal habibul adini kula Bu. Nggih. Nah, terus suatu saat kula niku nggih ditimbali kalih Mbah Ye Wahab. Mal lakonono mal iki ampuh nek gak ngandel jajalan jajal nggih akhire nggih kula lampahi nggih ning kula nglampahi niku mboten namung ping 100 ping 100 kados teng buku niki kula lampahi ping 1000 ping 1000 ping 1000 maca wa habib niku nggih niku alhamdulillah nggih napa sing kula suwun niku diparingi kalih Gusti Allah nggih. Kon jajal kalau bawa jajal leng mal. Lalu aku nanti jajal sing mayar-mayar mawon. Bengi kula waca. Kula nyuwun ya Allah, kula nyuwun minjing kula mantuk tenggriya, nggih. Nyuwun numpak bis mboten bayar. Nggih, nyuwun mayar-mayar. Alhamdulillah. Kula numpak bis niku jejer kali kondektur mboten ditarik kula. Akhire pun waya mandap kula nyuwun mandap. Teng griyaku kula pikir-pikir. Penyuwunku dikabulaken Gusti Allah apa mergo gak duwe dhuwit apa piye. Terus kula jajal bali teng pondok kula pun gawa dhuwit, gawa beras, gawa klopo. Kula nyuwun nggih mboten bayar.
Alhamdulillah, kula numpak bis nggih jajar kondektur. Ngenten beras, enten klopone nggih. Biyen niku mudune kenteng ngene Jombang niki pabrik Jombang Baru. Mudun teng niku, mudun. Terima kasih ya, Pak, kembali. Tak bayar. Wah, nek ngono temenan, temenan. Nggih. Pun ban niki mboten jajal malih, mosok jajal kok terusan. Mengke dadine rak gasap. Pun babis niku pun kula leret. Terus kula gadah paman. Paman niku namine Suhat. Suhat niki pun mboten gadah bapak, mboten gadah ibu. Nggih, termasuk wong sing melarat. Dulur-dulure melarat, paman-pamane melarat. Niku pengin mondok mboten gadah sangu. Terus tengeriki nderek Yai Fatah. Nggih, Syekh Abdul Fatah Hasyim. Ketepaan wektu niku nggih, sing dimeng sing digondhongi niku buhur. Buhur. Niku tasih alit. Barang sampun tamat teng mriki niku kula ditimbali kalih kanca gangsal. Jamal dalem le aku iki pengen kuliah mal tapi gak di duit. Makku wis itu, bapakku wis itu, pamanku melarat kabeh, kakangku melarat kabeh. Ku pengen kuliah tapi gak di duit. Ayo saki moco yo ijazah Mbah Wahab. Mbah Wahab wal Habib. Akhire tiang gangsal nggih. Kula sak kanca nggih kalih niku palih kula Suhat. Diwaca ping 1000. Bergaten terus budal teng Jogja. Lha kok teng Jogja niku ditampani kalian Asyekh nggih Kiai Haji Anwar Musaddad. Kiai Haji Anwar Musaddad teng riko namung dikongkon momong putune nggih. Ken momong putune dikuliahno sampe tamat nggih. Alhamdulillah lha wonten niku nggih. Terus kathah malih Bu nggih. Niku sing mengenai pribadi kula. Nek kula terangno kabeh kula izin nggih. Mosok awake dhewe dikandak-kandakno. Sing kula kandakno sing numpak bis gak bayar tok. Niku tafsir kathah malih. Nopo-nopo sing dadi kepinginan niku kapane bengi kula waca, kula waca. Ngoten niku alhamdulillah kok diparingi mbek Gusti Allah. Nggih. Amin. Jabi Bu, kula ndamel pondok sementeng gedene sak masjide. Niku namung 3 tahun pun dadi. Nggih. Masjid iki, pondok-pondok iki 3 tahun. Kula ndamel teng sambengku sak masjide sak omahe setahun dadi. Lha nek sak wis kebak dhuwit gak masalah. Mboten masalah ambek golek ambek tandang, ambek golek ambek tandang diparingi gampil mbek Gusti Allah. Nggih. Ben nek nyuwun nggih ngoten masyaallah ya Allah Gusti kula gadah utang gak iso nyaur. Saman waca dalu, saman sholat hajat. Nggih. Teng mriki menenten saman goleki mekenten aturane sholat hajat. Nggih. Sholat hajat sing cara sing digawe kalih Nabi Khidir nggih ijazah saking Mbah Hasbullah Salim. Hasbullah Salim sik tepang nggih Bu nggih. Biyen niku lho sing dadi garwane Bunyai Ma'rufah nggih. Sing daleme sakniki dinggene Gus Yun nggih. Iku Mbah Hasbullah Salim niku bapake Bu Iskandar. Bunya Iskandar Dinanyar nggih. Mbae Muhaimin Iskandar, mbae Saifullah Yusuf sing sakniki dadi menteri niku nggih. Ku Mbah Hasbullah Salim. Mriki mengke enten mengke mawon kula waca nggih. Para Ibu teruse ijazah niku wau nggih.
diwaca menawi pengen kagungan hajat nopo, hajat nopo nggih. Mengki dalu salat hajat dhisik nggih. Bar ngoten terus maca niki sapi saman wat semak nggih. Saman semak halaman 118. Ila hadrati niki jazai Mbah Abdul Wahab Hasbullah. Nek sholat hajate nggih mengke Mbah Hasbullah Salim. Ila hadrati Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa ashabihi. Ila hadrati jami'i ikhwanihi mil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama il amilin wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati jami'i awliya illahi ta'ala wa jami'il muslimin wa muslimat khususun sultani awliya Asy'ah Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu wa ila hadrati Asy'ah Muhammad al-Busiri. Sing Muhammad al-Busiri niki sing aran Burdah wal Habibul Ladhi niku. Wa ila hadrati Syekh Abdul Wahab Hasbullah. Wa ila hadrati Syekh Muhammad Jamaluddin Ahmad. Mereka jenengan nggih ijazahi saking kula. Dadi nek dijazahi sinten mawon sing ijazahi diwacakno Fatihah. Terus wa ila hadrati walidaya. Walidaya niku ibu bapak sampeyan nggih. Lahumul Fatihah. Langsung macane langsung ila hadrati la hadrati la hadrati terus al-Fatihah langsung ping 11 nggih. Berwaten terus maca surat Ikhlas niku ping 3 nggih. Pun supi lho nggih. Ila hadrati la hadrati la hadrati la hadrati al-Fatihah langsung ping 11 nggih. Terus maca surat Ikhlas ping 3, surat Al-Falaq ping 3, surat An-Nas ping 3, ayat Kursi ping 3. Terus maca Maulaya sonni wa sallim daiman abada ala hadi bika khairil khalqi kullihim ping 3. Huwal habibun ladhi tulja syafatuhu likulli haulim minal ahwali muqtahami. Ini kuping 100 terus maula ya sonni wa salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi ping 3 niku nek sampean wiridne ping 100 ngene mung ngoten nggih mengke pungkasane maca li ping 3 wal habib sepisan wal habibun ladhi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahami pisan nggih. Terus Allahumma sabbit imanana niku nek sampean nggih seneng maca nggih sampean waca nek mboten maksud sampean nopo nggih nek mboten maca Allahumma sabbit imanana mboten nopo-nopo niki sampean waca malah sae nggih malah sae nggih malah sae misale pengen kok pengen cekak ora usah dawa-dawa nggih bar maca nggih muktahami niki sepisan tu saman donga nek saged donga kalih nangis nggih dungane sing tuwa menen nggih donga niku aja mamang aja ragu-ragu donga ku kudu mantep kudu yakin Gusti Allah nuruti karepku ngoten nggih. Ojo sampai atik ngene, aku wong elek mosok diwehi. Ojo gak oleh niku. Nggih. Mboten oleh. Nggih.
Mergo Gusti Allah dawuh teng hadis kunci ana inda dzanni abdi bi. Ana inda dzanni abdi bi. Aku iki dawuh Gusti Allah ingsun iki nggih nurut penyanane kawula ingsun maring ingsun. Nek kawula aku ndonga maring ingsun kok nyono aku gak ngijabahi, gak tak ijabahi. Ngoten lho nggih. Nek kawula aku ndonga maring ingsun kok nyono gak tak sembadani, ora tak sembadani. Tapi nek kawula aku ndonga maring ingsun kok yakin tak sembadani, tak sembadani. Ngoten. Nggih. Dadi kula sampean kabeh nek nyuwun teng Gusti Allah sing mantep nggih. Sing mantep, sing mantep nggih mesti dijabahi kalih Gusti Allah. Enten sing lha kula niku mendangu yae kok pancet mboten dijabahi. Aja sok ngono. Aja sok ngono. Mergo Gusti Allah dawuh ud'uni astajib laku. Kowe kabeh ndonga maring ingsun tak ijabahi. Gusti Allah mboten nate nulayani janji.